Ya Pak Edi, rawani reno-reno. Nggih, katuraken wilujeng enjing. Enjing. Sugeng rawuh, sugeng pinarak. Wonten dalemipun Bapak Parji. Bapak Parji saha Ibu matur sembah nuwun, nggih, sampun kersa nimbali kula sak kanca. Nggih. Kajate apa, Nduk? Menika kula nggih dereng tanglet, Pak. Kajate menika kajate napa, Pak? Mbawahi khitanan. Oh, anake Mas Angga, Anggun. Angga Anggun. Kembar menika nggih. Kembar besok ya lek duwe anak muga-muga ya kembar kaya bapake. Nggih. Heeh, didongakne. Kula namung saged ndongakne mugi-mugi tansah dados putra ingkang caget ngungkuli bapa ngoten nggih. Nggih, heeh Nduk Cahyu. Heeh Nduk. Diaturne sing gayeng-gayeng apa sing kemek-kemek ngoten. Nggih menika kula paringi sinom rumiyin. Nggih, heeh sing senom sing nom-nom kuwi diparingi sing nom sing nom-noman ngono sinom nyamat nggih. Monggo sesarengan kalian campur sari sadika.